Hirang Agung muga ngayomana marang Projeng Pancala sak isine bersasat kaya dene kejogrokan mukir sari kelepaning samudra madu bareng panjenengan ingsun lenggah siniwaka mara tumuli nyumurupi rawuhe anak Prabu putra-putra Nalindragung Binathara ing wis padha mlumpuk ana ing Projeng Pancala lurun sewu anak Prabu Ngamarta ing pamaning Pancala ngaturaken karaharjan rawuhipun nggih nunamit pasang Kalimantabi pinebina ing ludune dumawaing tawang-tawang paman Pancala tansah pinangan ing kawidadan sowanipun ingkang putra ing Ngamarta kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhap padha paduka paman Prabu Drupada ing Pancala kula tampi dawah sami-sami mboten langkung kaecana jigo kelawan pekiwu Durgama Sangga Runggi lenggahipun anak Prabu Ngamarta kaecana raos tido-tido dipun sekecaken ing dipun lenggah wonten ing datulya negari Pancala nggir anak Prabu Ngamarta sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Ngamarta paman Pancala anak Prabu Ndorowati katuran karaharjan rawuhipun nggih paman tansah pinaringan ing kawidadan niring sami kala sowanipun ing putra ing Dwaraka namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabdinipun ingkang putra kunjuk sandhap padha paduka paman Prabu Pancala kula tampi akarya bombong raos ing manahipun ingkang bapa ing Pancala mboten langkung kasekecak wangen jengan dika lenggah anak Prabu Ndorowati kawonoan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Ndorowati paman Prabu Drupada anak Prabu Tiyang Agung Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura anak Prabu Baladewa jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara paman Prabu tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula sowanipun ingkang putra Mandura Durga Mendhak kala sirna niring sami kula sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabdinipun ingkang putra ing Mandura kunjuk ngersanipun paman Pancala kula tampi nggir akarya bombong raos sing manahipun ingkang paman mboten langkung kasekecak wangen jengan dika lenggah paman sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa anak lanang wong gagah anak lanang wong sentosa Werkudara Padharja sak prapta mungkir kulup atmajaku bocah bagus Bratasena wah slamet tekaku nering sami kula sowan Drupada bapakku kebareng aku ngaturake sembahku katur ngersaning Drupada bapakku ya kulup musda tompo akarya bombong penggaring wong tuamu ing Pancala ora liwat prayogatno nggonira ngadhep ngarsaning wong atuamu ing Pancala nggir ora kudoro kaya isa ora kurang prayoga praptaku nggonku ngadhep ngarsaning Drupada bapakku negara ing Pancala syukur syukur yen to kaya mengkono ora kudoro lan menawi pasang Kalimantabi Koko Prabu nadane ing rayipun terus tojo mena kula ngaturaken sembah sumengkem ing mangabekti kula kunjuk kersanipun Kakang Prabu Ngamarta yayi kadangipun Kakang Trusta jemena puspun Kakang Tompo ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan Koko Prabu Ndorowati kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya iya yayi Trusta jemena wis ndak tompo ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripih mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Mandura kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Trusna jemena ndak tampa ora liwat pangestu ning pun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan Kakang Mas Panenggak kula ngaturaken bekti kula katur ya Trusna jemena tak tampa ora liwat pangestu ning wong tuwa Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan kula putra-putra Nalindra ingkang rika lenggan sak mangke sampun keparang rawuh imbanipun nalika kula lenggah wonten ing dampar tumuli kula ngawuningani rawuhipun anak-anak kula
inggih menika anak Prabu Ngamarta, anak Prabu Indrawati, menapa dinten anak Prabu Mandura. Persasat boten mantra-mantra tedhaipun Alindra Tetiga nanging kadidine tumuruning Jawata ingkang badhe andum kabagyan tumrap negaring Pancala. Boten mantra-mantra titah swantah nanging kadituwuhing Sang Hyang Bathara Darma. Sumamun Sang Hyang Bathara Wisnu tuwin Sang Hyang Bathara Brahma ingkang badhe paring cecolok obor manahipun ingkang pamaning Pancala pun Drupada nggir paman Prabu. Sumang panggen kula ngabiyantur ngeso paduka paman Prabu estunipun namung badhe kepareng nyadong dawuh timbalanipun paman Prabu ing Pancala. Nitik nawala ingkang sampun kula tampi nalika semanten paman Prabu kepareng animbali sowanipun ingkang putra ing Darawati. Ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapteng negaring Pancala. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang putra ing Darawati kejawi namung anyadong dawuh timbalanipun paman Prabu ing Pancala. Paman semanten ugi ingkang putra pun ngamarta wonten paridamel menapa tuwin badhe wonten dawuh menapa. Dene paduka paman Prabu kepareng amiji dhateng sowanipun ingkang putra pun Puntadewa. Semanten ugi kula ingkang putra ing Mandura ugi nyadong timbalanipun paman Prabu ing Pancala. Wonten menapa? Menapa negari Pancala katempuing inggih menika parang muga yang badhe anjungkeng kawibawanipun paman Prabu. Menapi tetelo mekaten sampun ngantos paduka paman Prabu tedhak saking dampar jemangkahaken suku ngrumbiyahaken asta. Cekaping ing putra ing Mandura ingkang sagah damel padhang kawontenan negari ing Pancala. Ewadene menawi wonten bab ingkang sanes badhe wonten pangandikan paduka paman Prabu ing titik lenggan sak mangke wonten madaring Gatulaya tumunten ingkang putra ing Mandura nganglungaken jonggo nelingaken karna nega mastuti sabda utama paduka paman Prabu Pancala paman Prabu Drupada Hendra ingkang buswitorum kasiliring samirana mrih sekar gadung oh ngas kandanyo mawe raras renaning dia sisane Ngubathara wayah tur jagat nun sewu nggih sareng anak Prabu Darawati anak Prabu Ngamarta menapa den anak Prabu Mandura tumunten munjuk atur kalawan ingkang pamaning Pancala wonten menapa dene kula dinten sak mangke wonten hamboyong irawipun anak-anak kula nalindra Ngamarta Darawati miwah Mandura sanalika sesek raosing manah kula. Dene mekaten lampahan ingkang kedasi nandhang ingkang pamaning Pancala. Nuwun pamunten paman. Menawi kepareng kawedhaning kathah tumunten ngababarna. Mboten kitang sekedhik aturipun ingkang putra ing Darawati sak mangke saged angenteng-entengi dhateng pekali paduka paman Prabu ing Pancala. Nggih. Cariyosipun mekaten nggih. Sabtu ari ing ngepengker kula menika nampi sowanipun inggih menika kadang kula tunggal guru.
Nalika semanten sami-sami suwita ngersanipun Brahmana Ngulandara inggih menika sang Ngersi Rama Bhargawa. Duh nalika tasih enem awon-awon kula menika nadyan wujudipun kados mekaten tautate dados siswanipun Brahmana Ngulandara inggih menika Resi Rama Bhargawa. Sesarengan kaliwan pun inggih menika Kakang Dewabrata menapa dinipun Kumbayana. Inggih. Lah, mugi dadosna kawuningan. Sabto hari ngepengker kula menika nampi sowanipun Kumbayana. Inggih menika pun Begawan Durna. Monggo panjenengan ngertos. Kumbayana kalian ingkang paman ing Pancala menika persasat toya kalian lenga, mboten saged dipun dadosaken setunggal. Sengitipun Kumbayana, sengitipun Begawan Durna kalian kula menika persasat sampun mboten saged dipun gambaraken. Menawi pinanggih kalian kula menika raosipun Durna menika paribasanipun kados anuwek-nuweka wong kang tanpa dosa. Paman Prabu kasinggihan mekaten. Nadyan sampun wungsal wangsul menika damel sae kalian pun Begawan Durna, ewadene mbok menawi raos gething keburu sengit tuwin raos mboten remen kalian kula menika sampun tumanem lebet wonten salebeting manahipun inggih menika pun Begawan Durna. Mila mboten aneh menawi pendak-pendak kula pinanggih kalian Begawan Durna tartemtu dados regejegan, nanging kados ingkang kula aturaken sekawit sabto ari ingkang kepengker menika Durna sowan wonten gari Pancala lampahipun dodhok. Monggo kebaking tata krami. Inggih paman. Sareng kula dangu Kumbayana apa to sababe dene sira teka laku dodhok ning negara ing Pancala malah kebaking tata krama nganggo unggah-ungguh ora ninggal subasita. Sareng Durna kula dangu kados mekaten menika piyambakipun matur waloka dhateng ingkang pamaning Pancala. Bilih sowanipun menika namung badhe ambun-bun enjang anjet jawah sonten saknalika tumaratep batos kula. Durna sowan kok ngebun-bun enjang anjet jawah sonten tekesipun sowanipun Begawan Durna menika namung badhe nyuwun kawelasan. Sareng kula tanjihaken apa to sababe menika Begawan Durna matur ing kados mekaten jebul piyambakipun menika badhe nglamar dhateng sekaring kedaton ing Pancala ingkang titik kelenggan sak mangke nedheng ambabar gandha harum ngebaki jagat. Nuwun sewu. Tegesipun Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala menika nglamar kalian putra panjenengan Paman Prabu Pancala kasinggihan mekaten. Ilah dalah. Jagat paisane ngubotor wayah tur jagat kok Prabu. Nggih. Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala menika miturut pengandikanipun Paman Prabu Pancala nedya nglamar dhateng putra-putrinipun Paman Prabu Pancala. Lho, kosek. Kok kowe kaget iki kagetmu nggon napa? Nggih, namung kaget kemawon jer nyatanipun Durna menika nuwun sewu bapa penemban Durna menika yuswanipun sampun keladut. Sepuh, kosek. Wong nambut sing ngakrama kuwi aja diitung nganggo akeing umur. Wong nambut sing ngakrama kuwi aja diitung nganggo akeing umur. Nadyan wis tuwa, nanging ento pancen kuwi digathukake kalawan sing murbing jagat. Sewu dalane gone bakal kelakon. Mula perkara iki aja tok gawe aneh. Aja tok gawe perkara iki aja tok gawe bab sing ganjil, nanging pitungan nganggo nalar sing ganep. Durna sowan ana ing negara Pancala nglamar kalawan para Sri Kandi. Kuwi wis bener, kuwi wis apik. Ya mung kari Sri Kandine piye? Nek pancen gelem, tegese pancen jodhone. Ning ento ora, ya tegese dudu jodhone Begawan Durna. Lah menika nggih. Janjanipun nalar kula anggenipun mitung iki kados mekaten menika. Durna menika mboten lepat, Durna bener. Wong nyatane Durna menika piyai kakung. Nglamar dhateng piyai putri menika sampun satrepipun. Namung kula nuwun sewu. Tembungipun tiyang badhe nambut saning akrami menika miturut ujaripun para sepuh ngibaratipun kados dene tiyang keplok. Keplok menawi namung tangan setunggal menika mboten badhe mungel. Keplok kedah asta kalih tegesipun tresna menika kedah kali-kalianipun ngraosaken raos tresna ya manten lanang ya manten wadon ingkang sami-sami tresnanipun ingkang mekaten gampilanipun badhe nginggahaken wonten ing gapuraning gesang inggih menika nambut silaning akrami. Inggih. Lajeng kersanipun paman kados pundi wong nyatanipun pitanganipun Paman Prabu Pancala menika sampun satrepipun. Ing ngatasipun Begawan Durna nglamar dhateng kadang kula pun nyayi para Sri Kandi bab menika leres. Ning sakniki kula ajeng tekon. Paman badhe ndangu menapa? Miturut anak kula ing Ndorowati menawi Durna menika
Rabi kalian anak kulo Sri Kandi meniko petanganipun beripun. Lho, petanganipun saya. Boten, boten ngaten. Menawi cekap petangan saya kemawon, kulo boten ngerawuhaken anak-anak kulo ingkang pranyoto nalindro ingkang wasis, nalindro ingkang pinter. Nanging panjenengan kulo rawuhaken wonten negari Pancala meniko namung badhe kulo suwuni priksa. Petanganipun tiang Rabi meniko miturut anak kulo ing Durawati kados pundi? Miturut kulo wonten pinten-pinten perkawis paman, pinten-pinten perkawis upaminipun setunggal. Kegaranipun tiang mangun Bali Wisma menika kedah wonten raos seneng. Seneng tegesipun tresna. Sabab kegaranipun tiang nambusaning akrami menika kedah sami-sami tresnanipun. Kados kendhinganipun paman keplok mboten kenging tangan setunggal. Nanging kedah asta kalih. Lah inggih. Manten lanang ya tresna, manten wadon nggih gadhahi raos tresna. Menika mangke badhe sae ketadosanipun. Lah inggih, lajeng angka kalih inggih menika kenceng. Lho, mawi kenceng kedah. Tiang Rabi kok dadak nganggo kenceng. Kowe lah menika wigati lho, Paman. Menika boten kenceng, boten saged Rabi. Kanggo Prabu sampun ngados mekaten kenceng wonten ing mriki menika kenceng tekatipun. Ulah rak ngono tok genah kesik. Inggih, kenceng tekatipun mergi tiang nambut sinaning akrami menika bebasanipun sebaya mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen nenteng padha dicangking menika amargi tiang nambut sinaning akrami menika mboten kok padha rencang gesang menika mboten nanging mengko garwa satunggiling putri menika kinarya ngenteng-ngentengaken pedamelanipun piyai kakung mila sampun ngantos kentuanipun milih dateng sewiji-wiji margi wanita menika wonten werni kalih. Lho, wanita menika wonten werni kalih. Inggih, wanita ingkang saged nginggahaken derajatipun piyai kakung, nanging ugi wonten wanita ingkang sagedipun namung badhe ambebecer dhateng asmanipun piyai kakung. Tegese wanita menika kala wau namung badhe saged damel pasuryanipun piyai kakung menika saya kucem lan boten badhe pikantuk asma wonten ing pasrawungan sejati. Ngaten. Anak Prabu inggih, Paman. Mila kedah kenceng tekatipun. Salajengipun kepareng. Kepareng tegesipun tiang sepoipun penganten kakung lan tiang sepoipun penganten putri menika kedah sami-sami nyarujuki. Mergi tiang nambut sinaning akrami menika kula nuwun sewu, mboten kok njodhoaken awakipun piyambak, nanging njodhoaken tiang sepuh mitra kawruh sanak kadang miyang tangga tepali. Ing salajengipun wilujeng mboten ketang namung sarwa ringkes kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya ing lumampah wonten negaring Pancala. Gusik, aku tak takon. Bab sing kepareng iki mau sajake rada ganjil. Ganjilipun wonten pundi? Iki sing arep digrembug perkara rabine Durna karo Wara Sri Kandi. Nadyan durung cetha Sri Kandine gelem apa ora ning sing digrembug dening paman Prabu Pancala kuwi perkara rabine Durna karo Sri Kandi. Saiki aku tak takon. Tembung munggon kepareng mau yen to wong tuane manten lanang lan wong tuane manten wedok wis padha sarujuk. Saiki aku tak takon. Kok Prabu badhe nimbali menapa? Yen upama mantene wis ora duwe wong tuwa. Contonipun, contone Durna. Durna kuwi wis ora duwe wong tuwa. Mongko Durna kuwi wong lana, tegese lunga saka negarane. Mula tangeh Durna bali marang negara ing atas angin. Tegese kang kaya mengono kuwi mau carane kepiye? Supaya kepareng mau bisa rinengkuh dening temanten sakarone. Menawi tiyang sepuhipun sampun mboten wonten inggih kedahipun putranipun. Lho, anake. Inggih. Upaminipun nuwun sewu, Begawan Durna menika nggadahi putra. Inggih menika pun Aswatama. Menawi Aswatama menika sarujuk menika sampun sah, Kakang Prabu. Oh ngono. Inggih. Nek upama udu anake tenan piye? Tegesipun, lho tegese upama anake angkat utawa murid sing diangkat dadi anak ngono piye? Inggih menika saged. Kakang Prabu kok dawuh mengaten pegeripun ngene Gusti. Ngrembug Durna ngendharep Prabu iki, iki eneng anake angkat sing neng kene. Sinten Kakang Prabu? Lho, si Adi apa orang krungu kabare? Yen to kadangku Njo Dipati Werkudara kuwi dadi anake Durna. Saploke dheweke diwenehi-wenehi tirta pawitra maning suti. Suci kok suti. Suci dheweke terus ngangkat Durna kuwi bapakne. Mula kowe ngerti dhewe, pendak-pendak Werkudara ketemu karo Begawan Durna iki, Durna bapakku, Durna bapakku. Kuwi tegese Werkudara wis diangkat dadi anake Begawan Durna. Lah saiki nek Aswatama ora ditareni, terus sing ditareni anake sing ditresnani ya kuwi Werkudara piye? Werkudara. Oh.
Bapakmu arep rabi piye? Rasah kuku cangkeme Bolo Dewa. Kusik, kowe iki. Kusik to iki ki rembugan ape-ape kok nyangkem-nyangkem ki wong tuwa. Wah, maune ora eneng apa-apa nek kok dadi kowe nyampluk ki wonengen. Apa aku ganggu kamardikanmu? Apa aku ganggu uripmu? Aku ora ganggu uripmu, aku ora ganggu kamardikanmu. Ono wong meneng bae. Tok ugreh-ugreh, kowe ngutik-utik macan turu bebeda sing obaro. Kusik. Iki ora perkara nggonku mbeda karo Werkudara ora. Ning iki rembug sing wigati. Durna arep rabi. Monggo Durna ora duwe wong tuwa. Dheweke iki pendhita nglana, lunga saka negara ngatas angin. Aku taren karo Kresna. Upama ora duwe wong tuwa sing ditareni sapa? Anake. Upama Satama ora iso ditareni, ya anake angkat. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe ngakoni Begawan Durna iki bapakmu angkat apa dudu? Durna iki bapakku, Durna iki guruku. Tegese to anggap wong tuamu. Yo, saiki aku takon karo kowe kok kowe nesu? Perkara Durna rabi kok kowe nesu? Kowe apa ora urung rumangsani kok dadekke anak angkat karo Durna? Aku ngurumangsani ning perkara rabi, aku ora melu-melu. Lho, ora melu-melu piye? Kudu melu-melu. Mergo kowe iki anake angkat sing ditareni kowe. Wah, Bolo Dewa. Piye? Iso meneng ora? Ora iso meneng tak seret njaba tak idak-idak. Werkudara. Nggih. Ya aja nesu wong nyatane pandangane ning Kakang Prabu kuwi bener. Bener ning aku ora melu cawe-cawe. Lho, kudune Siadi melu cawe-cawe. Guru buten loro. Lho, lho. Guru kok guru buten loro? Mangger yen menika kok malah kados mekaten kawontenanipun. Nuwun sewu, Paman. Samangke tumrap kula ngaten kemawon. Paman kemawon sampun ngantos kodeng penggalipun. Inggih. Lajeng kula kadhawan menapa? Samangke kula badhe nyuwun dawuh. Nalika semanten bapa penemban Durna suwan tumunten menapa wonten dinten ingkang sampun kajanjekaken dhateng pun Begawan Durna supados suwan malih wonten negaring Pancala. Nggih. Dinten menika ingkang sampun kula semadosaken kalian pun Begawan Durna. Dinten menika ingkang sampun kula aturaken dhateng pun Kumbayana. Sabto ari ingkang sampun kelampah kula kedah paring wangsulan dhateng pun Kumbayana. Lah menika mangke menawi Kumbayana sowan wonten negaring Pancala, kula kedah matur kados pundi? Bloko Suta kemawon lho nggih. Bloko Suta kemawon. Kula mboten badhe nutup-nutupi nek anak kula Wara Sri Kandi menika badhe kawengku dening Begawan Durna, ati kula ora lila, ati kula ora ikhlas ing ngatasé anak kula menika luwun sewu ngibaraté kembang lagi mekar-mekare tur ambabar gandha harum. Upama anak kula Sri Kandi menika dikon milih lan menang milih mesti milih satriya utawa nalindra ingkang enom mudha tumaruna dasare satraju sak babak kalian anak kula pun Wara Sri Kandi mesti kemawon anak kula badhe dawah wonten kamulyan kamulyaning urip ingkang sejati ning nuwun sewu upama linambarana rasa tresna nek anak kula sing isih enom kaya ngoten niku kok diwengku wong tuwek kaya Kumbayana ati kula ora ikhlas ati kula ora lila mila sak mangke kula nyuwun pambiyantunipun anak-anak kula ing sami lenggah wonten negaring Pancala. Kula nyuwun dipun biyantu sak mangke menawi Durna sowan wonten negaring Pancala. Kula nyuwun pangapunten. Ingkang pamaning Pancala kaparingan dawuh menapa ing kedah kula aturaken dhateng pun Kumbayana nggir anak Prabu Ndarawati, anak Prabu Ngamarta menapa dene anak kula anak Prabu Mandura. Sigra-sigra yen permana kanca sikur ngrake nawang sesongko ong nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung katri kumulung mangrampah ing wadya Kurdakura Kurdakura rek agire-gire runanggana magawe gelari rawang-wang didhemadyaning negaring Pancala. Nalika semanten sami dhahataken pangandhanipun Nalindra ing Pancala Prabu Drupada ingkang pungkasan andhatosaken legeng madyaning datra negaring Pancala nglenggahi kanyut minangka wardu kanut ujar waganten wardu Jarawangreja
Nginangka durung abang durung nanding pasaring pertolo kasaru geger jopo piyak ngarso tangping muri kok sebal bonamu apa toh kang dadi tarunani koran wancan sung orang ke gajah medun soko wandilan kejawi ingkang sampun angraso busono coro pinanganten nyerpepe pindo soto metarangan naliko semanten kiwo tengen gimbol ketuk lumampah sang begawan duno dipun tabui piyambak takuk minggah akarya kagiat kang samya mulati kanca piyambak ana daya
Kemang makawiyo pronto. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestu ngoro. Nuwun sewu. Nggir, wonten dawuh paman. Ndara Dasih menapa rantamaning manah kula? Nembe kemawon kula raosi. Jebul pinanggihipun Begawan Durna menika pandhita pinunjuling apa-apa mrujuling akarep. Nyatanipun mboten sagedipun raosi menika sampun sowan. Inggih, jobi to. Wong durung ana wangsulan saka calon manten wadon gelem lan orane menika sowan kok malah sampun ngagem busana pinanganten. Inggih, kula miyambak ki sampun mangertos, Kang Prabu. Nggih. Begawan Durna, Bapa Durna sampun mawi busana pinanganten. Ha. Panjenengan kok badhe gumujeng kok dadak kaya semune ragu-ragu. Bose, anak angkat ning buriku. Menak aku guyu ning nganti nesu. Inggih. Lah coba to, sing ora guyu ki piye coba gagasan. Gagasan coba Begawan Durna kuwi gagasan sandangane. Aduh. Wah. Lah iki piye apa ya pancen kurang ngono apa piye? Ing atase nganggo sandangan manten kok kiwa tengen ditaleni kethuk. Kaya wong adol es. Monggo kulupuluk ora kuplok manten. Iki ra. Iki ra. Topi hansip to iki. Kajengipun mbok menawi menika sampun dados niatipun Begawan Durna. Lah coba to, manten kok sandale lili. Ya wis ben yo. Paman wonten dawuh katimbal ana paman. Sowanipun Bapa Penban Durna menika kados pun dikawontenanipun. Durna Kumbayana adikku sak peguron Begawan Durna padha rajo sak praptamu Kumbayana. Kandhak blek kuduk siwan kembel. Sumarante awla awla. Lho suarane kok dihalus-haluske. Calon manten. Dengan neng melipat ngedi sawang marai ora kuat abelah gondok belak kuduk kula nyuwun wonten timbalan ngadawu Rama. Lho kusik kok nyebut aku Rama iki arepmu piye? Aku ki sedulurmu tuwa, aku sedulurmu tuwa tunggal sak pagurun. Kowe iki biasane nek nyebut aku Kakang Sucitra utawa Kakang Drupada. Lah kok sakedhakan iki kowe nyebut aku nganggo tembung Rama iki karepmu piye? Sampun mboten saged dipun selaki malih. Bilih jeneng ngendika menika tan mandhe dados mara sepuh kula. Mila kula kedah nyebat panjenengan menika kanthi sebatan Rama mara sepuh. Rama. Kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung sanipun paduka Kanjeng Rama mara sepuh inggih semban kula Rama Prabu Drupada. Kosek kowe nyebut Rama ya kena. Nek wis kelakon ra dabi karo Wara Sri Kandi. Lah rabiwe durung kok wis nyebut Rama kangge JR utawi gladi resik. Semados samangke menawi kula kelampan dados putra mantu panjenengan menika mboten kikuk. Ning ora apik. Mboten kedah mekaten. Kula kedah nyebat panjenengan Kanjeng Rama. Purun panjenengan kula peksa supados ndangu dhateng kula menika kanthi sebutan anak angger. Anak angger Begawan Durna. Waduh laku sing ora bisa. Saged namung ngendika kemawon kok mboten saged. Dipun sopi Rama? Waduh. Anak Prabu Turuwati piye? Dipun turuti kemawon tiyang gandrung menika mangke pindak mboten prayoga kedatosanipun. Rama, kemarin kula ngaturaken sembah. Semoga ping mabekti kula kunjuk saking putra mantu pun Begawan Durna Rama. Ila dalah anak angger. Anak angger Durna ya tak tampa. Pangestune wong tuwa tampang ngono ya anak angger. Inggih. Rama bapak. Pan
jadi orang mau bapak aku lo tampil ada tetap suka marah motor asing mana ikut nengem putra pun bekawan turno. Iya iya. Prayu gak nunggun mulunggu. Sampun buatan kirang sekeca. Rama. Iya. Rama. Iya iya. Ram. Iya. Rokok ipun Ram. Wis ora tahu. Oh iya iya iya. Bopo menemban turno katulan karah harjan rawi pun. Oh kakak pertama. Kakak pertama kados pundi bobo menembang panjenengan mriku kadang kula sepuh kula calon dados inggih mriku pun tetimbanganipun pun Sri Kandi mila menawi kula dados guru lakinipun pun para Sri Kandi panjenenganipun sinuwun Prabu Puntadewa mriku klebet kadang kula sepuh mila kula kedah nyebat panjenengan mriku kanthi sebutan Kakang Mas utawi Kakang Prabu. Aduh bobo mboten aduh. Mboten aduh bapak. Ing ngoten menika aduh yana. Kula mboten sekeca. Kedah mekaten Kakang Prabu. Kula ingkang rayipun Begawan Durna, panjenengan guru kula. Sekolahanipun sampun kula bubrah. Kula sampun dados mboten dados guru. Kula samangke sampun dados sawijining titah semantake mawon Kakang Prabu. Kakang Prabu pun tadi kula kepelang ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk Kakang Prabu. Lajeng kula matur kados pundi sampun basa sampun karo adine kok basa mboten nilok mboten nilok adiku Durna pengestuku tampan ana ngono aduh mangke kula kualat mboten mboten kula sampun matur kados pengantin mboten badhe kualat nyuwun mangapunten bapa penembahan mboten dados menapa iya iya adiku Durna pengestuku tampan ana raosipun kados kaya wis sijap karo Sri Kandi rasane. Kabeh-kabeh do nyebut aku adi, kabeh-kabeh do nganggep aku ki kadang taruna. Rasane kaya wis sah-sah. Edan tenan. Bapa menemban Durna. Katuran karang harjan rawai prawuipun bapa. Oh, Kakang Prabu Ndarawati. Lho. Kula menika ingkang putra Ndarawati. Kakang Prabu sampun kados mekaten, sampun kula jelasaken mawantu-antu. Ing wonten mriki ki menika kadang kula sepuh sedayanipun. Mboten wonten mun ingkang kadang taruna menika mboten wonten. Kakang Prabu, bukti kula kunjuk. Aduh, cilaka menika. Kakang Prabu Baladewa kados pundi? Wis to dinut wae. Iya, Durna, ngono. Iya, iya, nuwun sewu Bapak Penemban. Sampun ngaten mawi nuwun sewu menika mangke ndak terani wis dikonsep. Kedah. Ingkang merdika kemawon nggih. Iya, Durna, pengestuku tampan ana ya di adiku cah bagus. Nah. Kakang Prabu Ndarawati sampun kula tampiaken ya bombong raos sing manipun ing rayipun Begawan Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Lho kok basa menika terus pundi? Iya. Diprayogake lenggahe ya Durna. Sampun mboten kirang permoni. Anggen kula sampeyan tulung sanipun Rama Prabu Drupada Kresna. Wonten dawuh. Iki engko apik dhewe nek mbake ke anake angkat. Aduh. Mugi ngapa kowe iki? Anggere ngrasani aku marak njaba kowe. Durna. Durna. Kula wonten ndapa? Menika sinten? Aku kadhamu tuwa ing Mandura. Oh, Kakang Mas. Kakang Mas Baladewa, Kakang Prabu Tiyang Agung Baladewa. Yo. Padha arjo sampratamu. Wilujeng mereng sami kala, Kakang Prabu. Bekti kula ngatur nggih, Kakang. Kakang Prabu. Kakang Prabu kok kakok-kok. Iya tak tumpuk pengestuku tampan ana. Kula pun ing kajiman paripendaya ana ing kasantosan Kakang Prabu Baladewa. Prayogake Durna. Inggih, inggih. Wis kaya kowe mbakekno. Cerewet. Ayo to. Dinteni lho. Wah, isin aku. Ora sah isin tegese kowe ora ngunggahke derajate wong atuamu. Ora mbake karo wong tuamu. Wah. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Loh, menika Kakang Mas Werkudara. Wah, ampu. Aja ampu. Kowe nek ampu tegese ora tanggung jawab. Mbageke diwangsuli kok ora wangsulan. Ngene. Iya, Dik, iya. Ngono. Pengestuku tampan ana, Dik. Dik, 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 Dik. Aduh, Werkudara. Aduh. Udah pejet bangkeane ora. Wah, Durna bapakku.
Kowe iki wong tuaku, kowe bapakku, aja muni ngono. Oh, Kakang Mas. Sampeyan sampun wonten wonten durna kaliyan muridipun Barkudara ingkang wonten namung ingkang rayipun Begawan Durning badhe dhaup kanipun para sing kanthi mila panjenengan kepernah kadang kula sepuh, Kakang Mas Barkudara. Kepareng kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk, Kakang Mas. Wah, diwangsuli ayo. Iya, Dik, iya ngono. Wah, menapa panjenengan tega kaliyan kula mboten nampi sembah sungkem kula, Kakang Mas? Kakang Mas Barkudara. Wah, iki pitu kahanane kok ya ngene iki. Wah, isin aku. Sampun isin, kula kemawon mboten isin kok panjenengan isin. Kula sing tuwa wae ora isin kok panjenengan isin, Kakang Mas? Kakang Mas? Bukti kula kunjuk, Kakang Mas. Iya, Dik. Iya, Dik. Dik iki. Ngono kok. Wah, yo. Dik Durna. Mbak Tompo atur pangabekti. Pangestu ku tambahan ngono. Ah, kula pundi ngajimat paripintayana ning kasantosan, Kakang Mas Barkudara. Yo. Wah, telek. Lha iki ngopo to? Bar apik-apik bage binage kok nyebut ala. Wah, ngerti yo mau ora melu. Nek kene mung isin rasane. Durna, kula wonten dawuh Rama. Piye, eneng ngopo? Lho, netepi dateng perjanjen. Ingkang sampun paduka ngendikaken bilih, rikelenggan samangke ingkang putra ing Sukalima pun Bambang Kumbayana. Inggih Bambang Durna. Semados sowan badhe nampi pangandikanipun man Rama-rama mara sepuh kula inggih Rama Prabu Pancala. Anggenipun paring dawuh, Sri Kandi menika badhe kaparingaken dhateng kula menapa mboten? Oh ngono. Inggih. Menawi kaparingaken dinten menika ugi dipun kepiyaken. Dipun kepiyaken dhaup astolomiat ingkang putra pun Begawan Durna pikantuk inggih menika pun diah ayo para Sri Kandi. Nanging menawi mboten sababipun menapa? Menapa Sri Kandi gadahi pepanggil? Menapa Sri Kandi nggak kaya rebo, pepinginan. Mangke kula ing badhe mujudaken. Namung sak mangke kula aturi paring dawuh. Oh, Rama, Rama kula menika sampun boten kiyat. Kula sampun boten saged ngampah dhateng hartaning raos sing anggere kula kepengin dawuh kalih menawa Sri Kandi. Oh, mendak dinten kula menika namung tetembangan wonten ing griya Sukalima. Paningal kula menika sampun wangsal wangsul ngapusi dhateng kula. Pendak-pendak kula menika lelenggan wonten ing sangajenge pertapan Sukalima wonten satu giling wanita ingkang medal ngajeng margi Sukalima menika tertentu kula salajeng kula celuk Sri ngaten niku monggo naminipun utami menika wong langsung ngantos kewirangan. Oh Rama menika anggen kula gandrung kalian pun para Sri Kandi. Oh Sri, Sri Kandi, Sri Kandi mesakno aku ya aku wis kebangeten kene tresno karo kowe kamar wis tak eden-eden. Kamar Sukalima wis tak gawe kaya dene kamar pinanganten. Oh, aku duwe cita-cita malam pertama neng gejlik. Mula kamar tak gambari gejlik. Kawene grojokan supaya rasane iso iso ngrasake saresmi karo se karo kowe para Sri Kandi. Iya iya, Durna sabar ya sabar. Inggih sampun mboten saged sabar aduh. Aduh, kula sampun mboten saged ngampah dhateng ardhaning kalemsa ing kados pekaten menika. Jebul tiyang gandru menika awratipun mboten kanten-kantenan. Mila leres, ngendikanipun para sepuh menika sampe ngendikaken wong gandrung menika abote kaya wong nyangga bumi. Wah. Aduh, Rama. Ah, apa? Katahipun laron-laron. Ing dinten sak mangke menika mapan wonten negaring Pancala menika dados pratandha. Laron kemawon mangayu bakya badhe dhaup kula. Sami remen-remen suka-suka, pari suka. Sami mabur ngilen ngetan. Sami remen menika tantandha bilih. Sami mangayu bakya kabagyan kula. Angin kula badhe dhaup menika Sri Kandi. Ah, menika kala wau cantrik-cantrik sampun kula dawuh supados ngukupi laron-laron. Kinaruh suguhan benjang menawi kula resepsi. Ceplok indok. Larone sak gegem ndok endok cecak. Lah. Ora iso kempel. Gosik to Durna aku tak eh
sampai di panglima nih Roma, lo semanggakan Roma, ini lo semanggakan. Boyo rasa penakmu dewi, nganggu tatanan. Buatan merapa merapa, buatan merapa merapa. Kalau mau ketua panitia sampun paling jauh, waton gajeng ngatengi mawon. Mira yo rasa karmu dewi. Ah, oh, kalau mendengar lagi gantung ngatur semangatan menikah. Aduh, aduh, Roma. Rama marah sepengulah, kula sampun boten kiyan mbok Sri Kandi dipun jawuhi semanten sowan mriki. Lah, niatku pancen ngono. Menika saestu? Iya, pancen kaya ngono ingkang bakal tak lakoni. Ah, wandanya. Loh, loh. Saking remen kula, saking remen kula. Iya, iya, engko Sri Kandi lak timbalane sowan mrene. Oh, nggih, nggih, sak kendhawuh. Engko ben wangsulan dhewe karo kowe, mergo kowe ngerti. Sing bakal nglakoni dawuh kuwi ora aku. Ha nggih, iki menapa kula kok ngrabi Prabu Pancala. Ha teneh. Pit lanang kok musuh pit lanang. Teneh poroke bengkong. Ning sing rabi iki Sri Kandi. Lah iki, mula sing menehi wangsulan ya ben anakku Sri Kandi, men kowe marem. Mergo yen nganti mengko aku maringake Sri Kandi nek anakku Sri Kandi ora gelem. Lah yo ora prayoga, mesti kowe ngamuk ning Pancala. Mesti, mesti. Wah, kula menawi mboten lampandhap lamun Sri Kandi menika nadyan dipalangono bakal mlumpat dirantio bakal medhot. Sapa sing ngparangi karepe Begawan Drona? Rawe, rawe rantas malang-malang putung. Mila, Rama. Sampun ngantos ingkang putra menika ngamuk punggung wonten negaring Pancala kula ajeng maringaken ing putra pun wonten Sri Kandi menika. Badhe kula boyong wonten ing Sukalima, badhe kula muktekaken. Mboten-mbotenipun wonten Sri Kandi menika dawuh wonten ing Padas curi nang bari dawah wonten ing jurang grawah. Anu napa kasur babut. Nun pangapunten, kesesa. Iya, iya. Yen ngono disronta sawetara. Sinten? Anto. Dudu. Disronta sawetara. Aku tak nimbali karo Sri Kandi. Oh nggih, nggih, kula tak persiapan. Mereka ngantos Sri Kandi menika mangke sowan wonten mriki tumuntun nyawang kalian kula. Oh, mesti kepilut, kepilut. Aku wis gunakake pengasian. Wis gunakake asmara ndana, asmara tantra. Ah, oh, wis mesti bakal kegut karo Begawan Drona, wis tak raupi epek-epekku. Wong wadon nyawang aku katon nem. Wong lanang nyawang aku katon tuwa. Dadi seneng karo aku mimpung wadon tok. Wih lah dalah, wis nganggu pengasian bareng to dik. Sampun kakak. Ya syukur-syukur. Werku durung mbok ngenahke, cerewet. Wah, iki sing terakhir. Apa? Iki sing gari dhewe. Wah, ngene kowe sing ngece aku lah jangka dengkek boyokmu. Wah, kok ancamane kok le berat. Monggo, monggo. Mulai ngambut putra pun harus dikali katimbalan semua nonton negaring Pancala wonten madaning Datu Murti Datu Loyo menika penemban kok penemban Rama mana sepo ing tan samar pamoring sukmo sinukmaya sinumaya winaya ing asepi oh terus to jumeno wonten dawa terus to jumeno dudu kowe Durna ah wirang kula menika Bambang Kumbayana dudu terus to jumeno wonten dawa Rama mbakyumu atur ana tindak mrene sowan ngersaning pun Rama nok ngesaken dawa nyun mawit madal pasang lho menika estu to iya tenan ah Sri Kandi Sri Kandi Sri kembali yo Sri Oh,
Kaget atimu kowe tak timbali. Nah, kesaken kaget. Ora sing manah kula Rama, keparenge katurakan sembah. Semua kemeng mabek di kula kunjung ngersa patuwa Kanjeng Rama. Ya tak tumpa pangestunipun Rama tampan nono. Kula mun dinggo cimat paripindah yen ana ing kasantosan. Sri Kandhe, wong gak kaya ngono ta. Ambumu wae wis marahi. Aku ki ngasih kepengin copot kaos. Mergo pancen yo minyak wangimu ki iki apa to sing ganti. Iki ketake kok kaya odorono. Wah, yo pendhita tuwa ngono minyak wangine sing nganti ora metu. Odorono yo isih metu ki. Ora dono. Ora dono, ora dono. Sing ganti makulitanmu kuning. Aku ki nyawang saka mburi wis senenge raja macam asik. Dedel aku wong gak kaya ngono ki njur kepiye ta ya lek arep. Wah, aku malah bingung. Aku dadi aku malah pikir aku tekan kono-kono. Sik ganti. Rambutmu ireng janges nganti kaya grojokan. Mongko wiwit cengel medhun kok kaya ana rambut cilik-cilik tipis-tipis. Aduh. Iki suwe-suwe kok nggon aku polah dhewe ya. Menapanipun bapak? Loh, bapak dos pundi? Apane Adi Durna? Oh, wis ora kaluwaran. Sri Kandi. Nyun mapun ten Rama, menika kados Perembahan Durna. Iya lan kuwi tak kandhani. Inggih. Durna sowan dandan manten. Kasinggihan mekaten menapa badhe dhaup? Loh, ya pancen arep rabi. Ing dipun angkah, sinten wis tuwa kok kurang gawean. Mengari mendem kok dadak. Rabi barang. Sabra. Sabar. Aku tau naike apa-apa ora apa-apa kok Sri Kandi. Aku tau naike kepiye-kepiye iki nang gresik ngunekke wong sing tak tresnani kok ora bakal nesu. Kuwi ciri khasku. Aku diunekke apa-apa ora bakal nesu karo wong sing tak tresnani. Nek nang gresik ngunekke wong liya, wah. Jojo tumbak cangkem. Neng gandeng sing ngunekke kowe aku ora bakal nesu Sri Kandi. Nyun mampun tenan jenenge Gayo mriko putri saking pundi? Pundi kok pundi? Inggih. Lah menika lho kula gila. Nuwun sewu lho. Ambeganipun Begawan Durna menika nuwun sewu wonten cengal kula menika prindang-prinding. Aduh Sri Kandi aja omong kaya ngono Sri Kandi. Aja kok kowe, aku ki mambu parfum kowe merinding kabeh rasane. Sri Kandi. Oh, iki iso nek lakon dadi bojoku. Wah, rampung ijab terus tak pondong. Swatama tak tendang sirahe. Men semaput men ora ana sing ganggu gawe karang. Sri Kandi tak pondong. Aduh Sri Kandi, wis ora iso mbayake. Aku ora iso berkata-kata Sri Kandi. Hidana. Perkudara baleni nek. Aku ki mung arep takon, rasa cerewet. Takonku ora magepokan karo Begawan Durna, rasa cerewet. Ya wis, kok ngomong apa mengki sampun to. Kajengipun wong sing jeneng wong gandrung menika diujarne mawon. Arep omong apa-apa nek dicentulani malah awake dhewe mengko malah dikira ora cocok. Gedene maido. Lah iya. Sri Kanti. Aduh. Iki ganjelan kok udu. Kok banget lah. Ora ngomong-ngomong kok meg-megan lho. Kaya ganjelan nih. Gula asli. Nek ganjelan iki ditabokki mabok ngono.
Srikandi, nyicil ya Srikandi. Nyicil-nyicil napa? Srikandi, wonten dawuh. Lah wis tak kandhani yo sing diangkah arep dirabi karo Durna wi kowe. Batobat gandri. Mriko estu menapa namung guyon? Lho tenan, mulane kowe tak timbali mrene. Kowe wangsulan dhewe karo Durna. Wis tak wene kamardikan Purbawasisa tak utuhi tak pasrahke marang kowe wangsulan karo Begawan Durna. Kowe ingkang bisa nyirep bakal dumadining gegeran ana ing Negara Pancala. Mergo yen nganti luput kowe menehi wangsulan Durna mengko nesu wekasan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mula kudu mbok pitung nganggo narsing ganep katentreman lan nurane Negara Pancala dumunung ana kedaling latimu cahayu. Ing Wanudya yutama ngambar arum ngambar arum Sang Kusuma. Wong kok kaya ngono ayune batu-batu. Dasare mbranyak. Nek omongan ora terdak-terdok ning mesti receh. Ana wae kok kadung mangane wajung. Aduh Srikandi, Srikandi udu. Lah kok dadi bareng kowe mengko kowe nyawang aku kaya nyawang lampu mobil. Silau. Silau nang mripat kaya blereng banget Srikandi mergo ayumu sing kliwat tukur. Mari basa video dari meja wantah. Oh Srikandi, Srikandi. Aduh, waduh sinamu. Bar tak potong ya. Rambutmu ngarep kok kaya iso rata, kaya batuk kok kaya dipageri. Aduh Srikandi, mripatmu kuwi lho lek nyawang ketoke ora blarak-blarak. Sipit ning kok waduh, waduh ning ati jan iso racah-racah tenan aku. Oh, lho le. Aduh lambemu Srikandi, lambemu abang kaya ngono kuwi. Aduh dong gula sak numlek. Gula Jawa sak numlek. Wah, kuwi nek upama digeget ora yae nampang ta kuwi. Jual jawil ngopo? Kuwi ngopo to men kesamplok tangane kok jual jawil? Wah, ida-ida. Loh, ora ono apa-apa karo ida-ida. Nuwun sewu Pemban, bekti kula kunjo. Ya sayang tak tampa. Pengestune abi. Tamanan ya. Abi sinten? Abi Silitonga. Abine dilangi, tongane dilangi dadi mengkari. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa calon garwaku Cahayu para Srikandi. Oh piye Ger? Nak. Nduk yang Cin. Kowe arep ngapa kowe? Menapa panjenengan Begawan Durna menika rawuh mriki badhe mengko garwa kaliyan kula. Sejatine panjenengan kaya mengkono, diajeng sejatine panjenengan kaya mengkono ya, Nduk. Tobat. Persasat kadhitene kejugurkan wukir sawi kelepaning samudra mating ngatasipun namung sakula kemawon badhe wenengku pendhita ingkang kondang kalukeng krat. Oh, iki tanda-tanda. Tanda-tanda bakal gelem karo aku mergo kowe wis ngalembono karo aku. Inggih. Kula nuwun sewu menawi sakitenipun kula menika kelampan dawulan Begawan Durna menawa bapa Penembahan Durna menika remen toh pancen kuwi penjangkahku. Pancen kuwi gegayuhanku. Dadi upama kowe gelem tak rabi wah, penjaluk apa wae Srikandi? Wantara ora njaluk tumuruning rembulan, ora njaluk tumuruning srengenge, mesti bakal tak pinangkani. Nadyan kowe njaluk ing papane ana ing kayiwangan, aku tak munggah ning kayangan matur para dewa. Nek panjenengan ora maringake, oh, trimo tekaning pati, kuwi gedening tresnaku karo kowe. Inggih, matur sembah nuwun. Padha-padha Srikandi piye gelem ya? Dereng. Loh. Durung piye Srikandi? Durung tegese kowe ora gelem. Mboten perkawis, mboten purun menika. Jer kula menika pitados. Jodoh pasti mati menika ing asta panguwasaning Gusti. Heeh, pancen bener. Mila menawi sampun dipun tetepaken kula menika dados garwanipun Begawan Durna ya ora bakal kula selaki. Iki kok dadi aku kok seret banget kok iki aku. Terus.
Nanging kula nuwun sewu, umumipun lampahipun mangsul sampun kawantah kelampan menawi putri menika manut badhe menika dening kakung menika rak biasanipun nyuwun menapa-menapa. Tak turuti, kok njaluk gelang? Njaluk gelang, Mas 24 karat tak pinangkani. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk suweng sing gedene sak kurungan jagung. Men kewer-kewer kupingmu, ha. Tapi nangani tapi ning apa? Untumu diwenehi kawadak. Diwenehi apa jeneng iki bekel. Ngarani we salah ya ben. Apa untumu diwenehi betel? Engko dititiki alon-alon. Betel. Apa kowe njaluk saben dina kowe-kowe dipijeti karo danyang-danyang karo mban-mban mesti kelakon. Dadi kanthi waton kowe, kowe njaluk nyamping saka Mas sing diblebek iso tak nggo jarikan. Oh, tak turuti, tak turuti. Driji 5. Engko namu kuwi diwenehi ali-ali kabeh. Heeh, gelang sikil, gelang sikil. Omonga, sabuk saka mutiara, omonga. Apa kowe njaluk kemben saka mutiara? Waton kowe ora ngrasake teng celekit lho. Ya, engko tak pinangkani. Mboten perban. Nanging kula nyuwun. Nyuwun apa, Cahyu? Sawetawis taman Merokoco menika risak. Mergi pengapukipun Prabu Jungkung Mardiya. Lho. Taman Merokoco rusak inggih. Kula sagawe nengkuti ning sinten kemawon waton saged ndandosi taman Merokoco menika wangsul kados wingi uni. Kula mboten wonten lan kula mboten kepengin wonten godhong setunggal kemawon ingkang gogrok. Tuan pang-pangan ingkang tugel kedahipun sami kaliyan nalika dereng risak. Menawi ngantos wonten panging tugel godhong ingkang gogrok menika ateges boten saged lan boten kelampan garwa dalem wono sikandi. Nanging menawi bapa penemban durung menika saged mujudaken taman Marakaca dandos kados wingi uni patobat tempat. Kula sagawi nengku garwa dene patuko bapa penemban Durna bapa penemban Sukalima. Duduk sungalo gembel. Sama rante, Allah. Jadi kanti, gede cilik kowe nyoba karo Begawan Durna. Kowe nyoba marang katyasaning Begawan Durna. Oh, apa mbak anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Apa mbak anggap aku wong pendito cepete? Iya. Neming dandani taman Merokaca kae, ora bakal gantaran dina mesti iso kelakon tak dandani. Ora bakal ana godhong siji wae sing gogrok, pang sing coklat mesti bali pulih kaya wingi uni. Kowe ora ngerti. Kowe nyembah karo Begawan Durna. Aman pintar kae sapa sing bangun? Kae sing bangun? Ya kowe kok tak madi nang Yogyakarta. Durna bengi iki jan apik tenan. Menengo. Iya ya. Apa-apa kok seneni, apa-apa kok seneni. Mula yen ta perkara kowe duwe pepanggil rupa. Ya kowe bab taman Merokaca. Ya kan di? Aku njaluk pamit. Aku arep mangkat apa? Aku arep njaluk kasekten saka panguwasaning para dewa. Yen wis kelakon aku entuk syarat srana dandani taman Merokaca. Taman Merokaca dandani bali kaya wingi uni. Ya, Sri Kandi kuwi tiba ning pangkoning Begawan Durna Sri Kandi. Bisa serakah lebih.
jagat ibu patul jagat pakai stunggol Rikandi kalau kemarin ada bu Romo jebul tinemune kowe wong wadon ingkang lantip panggraitane iso ngrampungi perkara. Aku ya gumun ora kaya sak gedhakan iki lha kok dadi kaya ngene. Kraman sing tumanduk ning perut sing pancul. Lho, kraman menapa Romo? Narendra Prabu Ralon Sari. Netapaken pura wadyabala damel kisruh. Kula menika ngantos kaget panjenenganipun paring mangandikan sampun ngantos ketularan Begawan Durna lho paman. Oh iki mboten. Hayo kaya ngono kuwi karepku supaya kowe bisa ngrampungi perkara kanthi bener. Tegese Durna ora bakal muntap atine ning bakal mudidaya ndandani Taman Marakaca. Sri Kandi, kula wonten maring adah. Ning tak jaluk upama pun Begawan Durna kae mengko bisa ndandani Taman Marakaca kaya aja selak. Yen kowe selak tegese kowe ngobong jagat Pantala. Lho nggih ngestaken dawuh. Menawi Begawan Durna saged ndandosi Taman Marakaca tuwin mbangun Taman Marakaca. Nyuwun ampun Romo, tartemtu kula badhe nderek kersanipun Begawan Durna. Lah, kaya ngono sing tak karepake. Ya mungkin supaya njogo aja nganti ana kang gawe geger sarta ana payo-payo katan ping samirana. Anak Prabu Ndrawati, anak Prabu Mandura, tuwin anak kula ing Ngamarta. Supados sampun ngantos kundur rumiyin ngentosi lelampan menika paripurna. Kuwi nggih ngestaken dawuh paman. Nggih, ngestaken dawuh paman. Paman Prabu ngestaken dawuh. Anak Werkudara. Drupada bapakku piye? Reksana negara ing Pancala. Aja negake lawan pamanmu Drupada yen ana nganti ana pengamuke Begawan Durna. Yo ngestake dawuh. Terus lan semana, wong nimbalane ngadawuh. Budhanu kang padha sibuk ingsun kundur kedhatun. Kula nuwun nyuwun pamit padhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik terus aja menuh. Purna gatining paranggilan. Saudara kundur kedhatun jeruk sanging dampar kendhara kinapit gambaran gading kadharaken sanggaring pomban ceti. Manggung ketanggung Joko Paloro ing samung ngambil upacarane keprabun. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata. Katingal gumebyar busananing Sri Naranata wau. Yeah.